Tete. Waalaikumsalam. Pimen Pak. Ke, kono le undangan si Manwarso. Cekel. Ki undangan siapa bae ke temen. Undangane dirimu kabeh ki ye. Kon kepotang 10 to teka jare Manwarso. Dia toblek. Nyong ngerti Tete, mangane nyong ngerti mangkan Mang Warso, ngerti ora? Jajane tengik-tengik. Terus aka daging kebone laka. Iku tanya ora paham kita urusannya koan karo kae Manwarso. Intine nyong menek ke balakna undangan sing amanat sing Mang Warso kok kon kabeh to teka. Paham? Yes, mana wis. Yo. Apa? Warso kurang ajar Warso. Pak. Apa sih? Ke Pak, hilang. Hilang. Kowe Mang Warso kowe. Maksudnya apa kia ke temen kia? Sampean kepotang sampai 10 bae undangannya gawe 10. Lah kono ora tekan nang. Jare sampean ora ngejajan ora enak laka daging kebon ora mangkat. Warso kaya kene undangan akeh nemen kaya pan gawe mercon. Warso dasare waras ora Warso. Ya utak tekon silit ki Warso, Pak. Utak tekon silit kowe. Kaya kiye sih kudune nyong kepotang ping 10 pe kudu kondangane nen 10 kaya kiye. Seru sawis. Recehan bewus recehan. Ya kono kan bobok celengan ayam bobok nen 500-an benang. Kayong tuman kayong kaya kiye akeh nemen. Kira tangga buru ya isi no. Sumur umur mbeng lakoni iki sumur umur ana undangan kayak kowe. Kono no marani manang warsonan. Bawa wakul. Ya kuwe. Salam bojo nyong lah kayong kaku aku ta. Lipan pipi kaya ki undangan akeh nemen. Tak gantiaran bae kita tip tulis kabeh ki tak bagi-bagi nang tanggane nyong bae wis lah. Kayong Warso. Semprawut.